Sekali lagi Mbak, ini kangen ngati jenengan bawani. Ya. Oh jenengan bawani, sembarang monggo. Gue pengen didereke Mbak Uun langgame. Napa sarang-sarang mawon? Sarang mawon. Langgam apa langsung kur? Langsung jaipong? Di sarang-sarang mawon. All artis? Oke. Monggo katuran jumeneng kabeh. Ning dibawani sik langsung dangdut. Do kangen kabeh kok bawane jenengan kok. Ya, ayo dibawani apa? Monggo derek. Yo. Men ganti suasana no. Iya. Nah, kita ditepuk tangani kaya dara. Monggo. Nggih, gending menika ugi kula aturaken jembatan Pak Asmara Santo. Pandemen ringgit. Lan ugi Mas Prakas wilujeng pinarak mirsani pagelaran ringgit. Oke, Mbak? Ya